Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillahi jami'an. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin asyrafil khalqi jam'a wa ala alihi wa ashabihi alladhina nalu wa sa'adatal haqiqiyata fid dunya wal ukhra. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad abdika wa nabiyyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima biqadri 'azamati dzatika fi kulli waqtin wa hin, amma ba'du. Para bapak, para rawuh, para sedherek-sedherek, alhamdulillah saat menika kita nampi rahmatipun Allah arupi kesehatan, kesempatan, pertolongan saking Allah sehingga saged sareng-sareng ngempal wonten ing majelis menika. Mugi-mugi anggen kita sami rawuh wonten ing majelis menika dipun catet dening Allah dados amal hasanah kita sedaya. Dan mugi-mugi anggen kita sami ngaos saged nampi ilmu ingkang manfaat di dunia wal akhirah. Salajengipun monggo kita sami sareng-sareng maos doa nyuwun dumateng Allah Subhanahu wa taala kados biasanipun. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas samiul alim wa 'allimna min ladunka ilman nafi'a ya dzal jalali wal ikram. Rabbi zidni ilma wa wasi'u fiyya rizqi wa barik li fima razaqtani waj'alni mahbuban fi qulubi ibadika wa azizan fi uyunihim waj'alni wajihan fid dunya wal akhirah wa minal muqarrabin ya katsiran nawali ya hasanal fi'ali ya qa'iman bila zawali ya mubti'an bila misali walakal hamdu wal minnatu wasyarafu ala kulli hal. Allahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Wonten ing pengaosan ingkang sampun kita sampun bicara soal takbir ingkang artosipun takbir menika mengatur, ngerancang, berusaha untuk tidak ditimpa oleh sesuatu yang tidak menyenangkan dan berusaha nggayuh napa sing menyenangkan. Iku takbir. Nah, sing dimaksud takbir sing boten angsal, sing kedah ditinggal niku nggih niku mboten takbir. Nanging dengan takbir itu lalu memastikan bahwa ini yang terbaik atau ini yang pasti bisa menyelamatkan. Iku sakjane sing boten angsal. Utawi takbir sing sama sekali tidak ada kepasrahan kepada Allah Subhanahu wa taala. Mila kadang-kadang nalika kita mireng penjelasan soal takbir menika
Iku sok enten muncul pertanyaan, lah apa yo iso wong urip gak takbir? Anu ngoten. Mosok wong gak duwe program, wong gak duwe rencana, wong gak duwe target. Sok ngoten pitakone ta nggih. Nah. Napa saged alam ini bisa tertib? Apa bisa dunia ini bisa maju? Istilahnya sakniki, maju nek mboten enten aturan-aturan, mboten enten program-program, tidak ada perencanaan-perencanaan. Dan itu pertanyaan-pertanyaan ngoten niku muncul, bahkan kadang-kadang kula panjenengan sak nalikane mireng keterangan soal takbir niku wau terus ninggal rancangan. Wis lek ngono rasa dirancang sapa jare. Bahasa sing terkenal santri wis lillahi taala wae wis. Wis lillahi taala wis apa eneke. Kata-kata apa eneke niku ketoke kaya bener. Ketoke kaya bener. Apa eneke dalam arti sama sekali enggak punya rancangan, sama sekali enggak punya cita-cita. Padahal kula panjenengan sedaya niki nggih ngertos Kanjeng Nabi niku ajeng perang mawon nggih. Ngasah pedang kok nggih. Ajeng perang ngasah pedang, menyiapkan barisan, menyiapkan ini itu semuanya untuk dakwah besar saja. Rasulullah mendamel semacam apa reng-rengan apa gradasi nggih. Mana yang diprioritaskan. Ketika Rasulullah hijrah plek langsung sing dibangun dhisik dhewe masjid. Ya kan ngoten berarti kan itu ada perencanaan-perencanaan. Ngoten perencanaan-perencanaan. Terus sing dikersakne Syekh Ibnu Athaillah niku terus pundi? Syekh Ibnu Athaillah dawuh arih nafsaka minat tadbir. Kepenakno awakmu minat tadbiri sangka tadbir. Kepenakno sangka tadbir tegese ora usah tadbir. Mergo famaqama bihi ghairuka angkala takum bihi binafsik. Apa-apa sing wis ditandangi wong liyane awakmu sing kuwi kabeh kanggo awakmu gak usah melu tumandang. Nah, niki ada sisi-sisi ketika kita punya rencana, kita punya apa niku, punya program, gadai ancer-ancer, gadai reng-rengan. Niku kan ngonten perkara-perkara sing duduk tugas awak dhewe. Perkara-perkara sing niku sama sekali kita tidak bisa gayuh niku. Napa? Nggih urusane Allah. Napa? Bedekan hasil kalih mboten hasil. Hasil kalih mboten hasil niku urusane sinten? Sing nyetempel ya hasil, ya gak hasil. Niku sing gadah palu keputusan niku lah Allah, nggih to nggih. Nek sing gadah keputusan niku Allah. Soal keputusan iku lho, awakmu iku ora usah melu mutusno. Awakmu ora usah melu mutusno, ben Allah dhewe sing mutus. Terus kula sampean duwe iman sing kuat. Ngoten. Duwe iman sing kuat, duwe napa nggih? Duwe rasa pengakuan nek aku wong iman. Jadi ora iman sing kuat, rumangsa duwe iman sing kuat. Itu duwe iman, rumangsa imane kuat nek ngono aku pasrah total segala apa-apa. Niku salah ngoten nggih. Sosok niku ngoten. Niku dari satu sisi pas. Tapi lek niku tinggi kebiasaan. Niku dadi mboten pas. Kita boleh suatu saat memposisikan diri gak lapo-lapo, tapi dalam rangka latihan itu boleh. Dan itu terus sak pira volume latihan begitu itulah. Lah niku mulane butuh guru niku lak ngoten niku. Butuh guru. Sing kinten-kinten cara kurikulum niku volumene wong dikon tatak
Wis gak oleh lah apa-apa, wis wiridana kono, petang dina aja medun-medun. Sebenarnya itu dalam rangka untuk meyakinkan si murid bahwa wis tok masuk ke wiridan tok, nyatane seluruh kebutuhan uripmu ning kene iki terpenuhi. Itu sebenarnya untuk meyakinkan. Tapi ora dienggo terusan. Ora dienggo terusan. Nah. Terus nek napa nggih? Lek sampai enten sing duwe penganggep bahwa ninggal rancangan nglakoni apa-apa gak dirancang nglakoni apa-apa niku terus glundung apa jare. Dalam arti sama sekali mboten menggunakan karunia Allah berupa akal. Niku nggih dadi mboten tertib. Padahal jelas Islam itu mengajari untuk tertib kan nggih. Islam itu mengajari untuk tertib. Lah nek niki mboten tertib terus pundi. Nah, satosipun sing dikengken mboten tadbir niku pada titik-titik sing makoma bihi ghairuka. Niki sing kadang-kadang awak dhewe milah ndi sing bagianku, ndi sing dudu bagianku. Pas sampai batas mana sebenarnya sesuatu sing makoma bihi ghairuka. Sesuatu yang jadi benar-benar wilayah Allah itu yang sebelah mana? Itu kita sendiri kan tidak tahu. Nah, ketika kita tidak tahu, sebenarnya yang disuruh untuk tidak takbir adalah sesuatu yang di luar sama sekali pengetahuan kita itu toh. Tapi lek awak dhewe ngerti lek sepur, lek mbok tabrak, kowe mati terus ngalah. Sepur liwat ya ben, waya aku selamat ya selamat. Itu ya malah jenenge nantang perkara lho. Berarti gak menikmati pemberitahuan Allah yang selama ini sudah diberitahukan lewat kejadian-kejadian yang diceritakan Allah juga kan ya. Bahwa wong nabrak sepur kuwi mati, wong nabrak sepur kuwi lara. Nah itu kan juga dari Allah juga lah gak bonggo gitu. Kecuali kalau memang ada sesuatu yang benar-benar abstrak, kita sulit untuk memilih. Artinya menentukan, nek wis gak tak rancang ini apa mesti sukses. Nek wis tak rancang ini apa mesti sukses. Nah, ketika ada pertanyaan mesti sukses, ya kita langsung ya mbuh. Nah, itu yang perlu muni ya mbuhnya itu. Karena apa? Soal apa mesti sukses itu bukan wewenang. Itu makomabi itu wewenang Allah. Wewenang Allah. Dan Sayyidul Athaillah Sakandari menika nalika dawuh soal niki kadosipun wonten misi, wonten maksud, wonten semacam peringatan dumateng tiyang sing ngamal ngoten lho. Tiyang sing ngamal, sing asale ngamal niku hanya berkait dengan soal sing ngaos-ngaos sing sampun tumindak niku sebab, hasil saking tumindak niku akibat. Terus ngoten-ngoten sebab kali akibat iki terus dirapetne. Dadi lek kepengin sukses ya sebabnya kudu liwat iki. Lek kan ngoten, lek kowe kepengin sugih kudu nyambut gawe, lek gak nyambut gawe kowe larat lah. Logika yang kayak gini ini niki dening Sayyidul Athaillah iku kok nambahi sajane. Aja mung mendek ning kono kuwi tok, enek sing perkara-perkara sing maqama bi wairuka. Sesuatu yang menjadi wewenang Allah yang kamu tidak tahu, itu juga harus kamu ingat. Tapi juga jangan keladuk gitu. Keladuk apa? Keladuk mengestimasi dengan pasti. Pokoke lek aku wis lah riku niku sing mboten oleh niku lek aku wis usaha ngene, wis tak kei anu sakmene, sawah sak bau tak kei rabuk 2 kuintal, 4 kuintal sampai setengah ton umpamanya. 1 hektar tak kei 1 ton, maka nanti akan tukul sakmene. Ya, mesti akan tukul sakmene ngoten niku lho. Tadbir urutan tadbir sing ngeten iki niki sing mengakibatkan kita masuk ke wilayah maqama bihi ghairuka. Sesuatu sing sakjane soal oleh pirang ton itu sakjane duduk wilayah sampean gitu. Paham nggih? Lah dene soal ngerabuk sakmene ini berdasarkan pengetahuan juga.
Sing pengetahuan itu juga kiriman dari Allah, yo tak lakonane. Kan ngoten. Jadi Allah wis ngekeki informasi aku lewat petunjuke para insinyur, lewat empiris yang sudah terjadi selama ini. Sawakile dirabuk sakmene metune sakmene itu ilmu juga dari Allah. Lah itu harus dinikmati. Dengan cara tak lakonane. Tapi jangan dipastikan. Ngeten iki saged dipahami nggih. Jadi mboten kok terus takbir terus gak usah dirabuk. Golek wayahe panen dhewe gitu. Ya bener dari satu sisi. Cara wong menapa nampa kebenaran itu tidak komplit. Nggih ngoten. Niku. Ngene. Lah tiyang sing bener-bener ibadah, bener-bener ngamal. Niku napa nggih? Bener-bener ngamal, takbir niku dadi lahan ngamal. Takbir niku dadi lahan ngamal. Selama di setiap titik langkah takbirnya dia itu terus ada tafwid. Nah, sane tafwid penyerahan kepada Allah. Boleh iki wis tak rancang ngene, jebret. Tibake dadine ngene. Lek rubah melenceng saking rancangan. Lah niku kan enten takbir baru. Kayak ngono dimenekno ae. Lah ketika dimenekno ae itu tetap juga harus pasrah pada Allah. Ya kan dimenekno mawon. Niki berdasarkan ilham, berdasarkan kiriman pengetahuan saking panjenengan setelah enten kedadian niki. Ini soal mungkin dados sedos pundi tetep jenengan Gusti kula mboten ngertos. Nah, mulane sakjane lek wong niku bener-bener terus enten komunikasi kalih Allah, niku jane saged. Saged wae. Wong napa nggih? Wong niku paralel kok nggih. Paralel niku sejajar antarane gaib kali sing mboten gaib itu terus kok. Jenengan balik ngelingi pengawasan sing sampun-sampun, setiap takbir itu membawa kewajiban. Ketika takbir itu geseh dengan apa yang kita rancang, lah kegesehan ini juga akan memunculkan kewajiban lagi. Umpamane ngeten, kula panjenengan sare jam 3:00 pun donga, ya Allah, kula nyuwun batas bijing jam 3:30 miturut ilmu wektu sing selama niki panjenengan paringaken 3:30 menika wektalipun salat subuh menika panjenengan ridani kula jenengan tangekaken. Itu takbir melalui doa. Lalu juga sudah berusaha masang beker. Ya, karena secara kebiasaan orang tertidur nek dibobeki beker, jam beker niku saged nih lah itu pun niku jenenge takbir. Tapi tetap sama mboten ora Mas aku kan mesti iso tangi ya aja. Karena banyak kejadian ketika kita tidur yang sama sekali kita tidak tahu. Mungkin bekernya pas ditabrak kucing ruko. Ya, kita kan nggak tahu. Gitu ya. Mungkin ketika sudah jam 4:30 karena lampunya padang atau lampunya riup-riup, mungkin pas awak dhewe ndelok jam 4:30 dikira napa? Keliru 2:30 mergo antarane angka anu niku sok-sok mboten bener. Ana apa pandem Jawa karo pandem cendhet. Sak meniku to wiji tangi riip-riip sing pandem jam 4:15. Jam 4 luwih seprapat. Niku lak iso dadi jam 2:30 to. Lek kuwalik ra delok sing pandem Jawa dianggap cendhet, sing pandem cendhet dianggap Jawa kan berarti 3:30 kurang 10. Nggih. Nah, begitu itu kan kita nggak bisa ngontrol. Lah, ketika sesuatu yang nggak bisa ngontrol itulah tafwid, pasrah. Ternyata banyak titik-titik yang kita sama sekali nggak bisa menguasai itu banyak. Lalu terus pasrah, ya Allah kalau pasrah. Datang panjenengan, kula nyelehaken badan kula dadi film niki, kula suwun film kula makin film ingkang barokah. Kula mboten mangertos mangke ingkang badhe terjadi. Nek pancen niki dalu niki kula bablas Gusti. Film kula niki kebacut jenengan timbali, yen kula nyuwun jenengan timbali kanthi ridho. Nek pancen film kula niki mengke tasih panjenengan tangekaken malih. Kula nyuwun
supados panjenengan tanyaken tenggene jam wekdal sing paling jenengan ridani. Lan tak terusipun jenengan lampahaken kula niki tenggene lampahan ingkang panjenengan senengi. Nah, niki bentuk tafwid. Bentuk tafwid sekaligus takbir. Takbir yang begini ini boleh. Ora kok terus salah wis. Kok sak glithak-glithake. Ora pesen, ora masang jam beker, ya ora nek macam-macam lah. Ketika itu semua los-losan, kita namanya tidak menikmati informasi yang diberikan Allah. Wong Allah harus memberitahu lewat empirik, lewat kejadian-kejadian yang lalu. Lek wong turu gak nganggo beker, gek turune jam 2:30. Nggih. Kemungkinan untuk bisa bangun rata-rata kan mboten saged. Informasi begitu niku sing mari ngertos sinten? Lagi Allah, lah kok gak bonggo. Berarti kok lak ngenyek informasine Allah. Betul lho maknane niku. Dadi wong takbir niku ya perlu sing kira-kira awak dhewe iso takbir tapi aja memastikan. Persoalan ini kudu. Boleh moro-moro dukure ora gelem takbir. Total kabeh ora diatur, ora dirancang. Enggak enak pengkaderan, enggak enak ini, dunia ini rusak. Nek dunia rusak, namanya tidak sesuai dengan hikmah ilahiyah. Hikmah ketuhanan bahwa manusia menjadi khalifah di atas bumi untuk mengatur bumi ini. Mulai takbir itu tetap perlu, rancangan tetap perlu, tapi sing dibatasi, sing diketok niku napa nih? Bahwa dengan takbir ini saya sudah menyelenggarakan informasi yang diberikan oleh Allah. Soal kelanjutan ini ada banyak informasi yang saya tidak tahu. Oleh karena itu semua ini saya serahkan kepada Allah. Lek bahasane Pak Jalil Tulungagung dawaken wis pokoke apa-apa wis digendeli ngono ae. Dirancang sing apik plek wis menurut pengetahuan yang ada. Lek bar digendeli di pasaran Gusti Allah Gusti niki usahane. Soal dadine jenengan. Iku cara bahasane digendeli. Digendeli. Dan boten blasah. Enten tiyang umpamane. Enten tiyang mlebet pasar. Tinggi ngatur urusan-urusan keduniawian. Tapi piyambake nalika teng pasar niku lali dhateng Allah. Ya nggih, lali dhateng Allah. Mergo ket iso wis diitung iki tahuku sakmene iris. Iki engko per tahu sitok sakmene rupiah. Iki engko dadine mesti sakmene lah. Niki lho penyakit mesti sakmene niki jenenge takbir sing mengke arep dadekne berate atine dhewe. Cara wong niku wis urung-urung barang urung wujud, payune urung mesti niku wis teng jithok niku mesti ana pelembungan. Sing kuwatir bledos. Lha iki kok gak payu piye? Gak nganu piye lagi ngoten. Oh, wis kadung ditentokne. Nek kaya mbok pelembungan ngoten lho. Lha kok bledos piye? Lah kok gak payu piye? Lek tahuku mambu piye? Lha iki kok wis jam sakmene urung payu lho. Lha niku mengke terus niku jenenge dadi takbir sing membawa beban. Mila didhawuhi arif kepenakno awakmu saka takbir. Ngoten. Terus ya tetap diatur dirancang menurut pengetahuan sing ana. Biasane lek dinane dina ngene iki ngoten. Wong butuh tahu iki sakmene, mergo iki dinane ora dina perayaan, kecuali lek dina butuh besar, muludan, akeh wong selamatan butuh tahu akeh. Lha iki pas ora patek enek wong selamatan ngene iki ya dodole tahu aja akeh-akeh. Informasi itu jangan kita pakai alat untuk memastikan, tapi informasi itu kita sadari betul bahwa informasi bahwa sekarang tahu ora patek payu niku sing informasine Allah Subhanahu wa taala. Lah Allah itu punya hak untuk fi'lu kulli mumkinin aw tarkuhu. Allah itu punya hak, punya sifat jaiz gitu nggih, sifat jaiz Allah. Allah itu akan menyelenggarakan sesuatu yang mungkin yang menurut kehendak Allah, boleh iya, boleh tidak. Lah senajan terus mbok nenek saben sairis batine 20 rupiah. Monggo kowe nggawa 1000 iris berarti aku kesek-esuk iso le bathi 20 rupiah. Lah upama Gusti Allah ngersakno kowe dikai bathi 50.000 upama.
Lagi mboten nolak ta nggih. Nah, terus upama sakniki Gusti Allah maksa terus kowe rugi 20.000. Apa ya iso mbok tolak? Nah, mila sangka niku menyelenggarakan takbir itu boleh selama penyelenggaraan itu sebagai alat untuk menikmati ilmu dari Allah Subhanahu wa taala. Jadi sebab wong dagang itu kan dikai ilmu to nggih. Kan wong dagang saka suwene ndek dodol tempe napa dodol ora apa-apa. Sing maringi ilmu ngoten kaya Allah to nggih. Apa lek dina Minggu biasanya rame, lek dina Senin rada sepi, lek dina Kamis rada rame mergo bengine malam Jumat kaya wong selamatan. Ilmu kayak gitu ini kan kayak Allah. Lah itu kudu dinggo. Sebagai syukur kita sebagai hamba Allah diberitahu. Ya dinggo wong dikait ngerti Gusti Allah. Cuma pemberitahuan dari Allah itu jangan kamu pakai sikap balik ning Allah membatasi kekuasaan Allah. Lah niku sing mboten ora. Mergo sampai takbirmu itu muncul sikap ingin membatasi kekuasaan Allah dengan kata-kata pasti tadi, berarti sampai niku ngerebut sesuatu sing wis dadi penggaweane Gusti Allah. Mulane iki dielingne famaqama bihi ghairu ka angka latakum bihi binafsik. Apa-apa sing wis ditandangi wong liya sing hubungane karo awakmu, kowe gak usah melu-melu ngatur. Soalnya sing nentokno berarti rugi. Niku lah urusane ngene to nggih. Lha urusane kono kowe gak usah melu ngatur. Gusti niki kedah berarti Gusti ya aja. Niki kedah rugi Gusti ya aja. Lah tapi nggih sing penting ilmu sing jenengan paringne mun kula selenggarane. Pun kula ancang-ancang karena niki dinane Kamis biasane per pekan. Nek kula nggawa 700 iris niku biasane kurang, kula sakniki nggawa 1000 iris. Lek panjenengan iki mengke manfaati barokah iki jenengan paringi gampil pajenge. Lek upami mboten manfaati barokah, sing penting kula pun berusaha menggunakan ilmu sing jenengan paringne. Nggih jenengan paringi gantos sing langkung sae, Gus. Lho ora semalah. Upama payu ya alhamdulillah, upama gak payu ya ora gupuh. Mergo wis ana yakin kok. Soal rezekiku ora mung liwat tahu kok. Gusti Allah ngekeki rezeki aku liwat liyane luwih pinter. Nah, gak payu nggawa 1000 iris kari-kari mek payu 250 iris. Lah sing 750 piye? Ora sapi lho yo enek ngelmune to. Ngelmune apa? Yo piye mriki kira-kira sesuk kena didolne carane piye? Jadi ikhtiar terus itu ketika usaha untuk ngatur ben payu. Nah ini yo menikmati ilmunya Allah. Bukan kok niat doyo-doyo ben aku oleh rezeki lah. Sakjane arah doyo-doyo niku sing dipedhot. Tapi semangat tandang terus dilakoni. Saged dipahami nggih. Ngosok niku napa? Tiyang sing bener-bener ngamal teng pasar. Tumindak dagang jajal tahu ning pasar sing niate niat ibadah. Niku sing dadi perhatian bukan soal aku kok badhe pira enggak, tapi perintah Allah sing ditibakne ning aku ning jero pasar ya apa? Sing terkait karo soal hukum halal haram jelas. Sing terkait karo soal napa pengetahuan tentang pertahuan. Pengetahuan tentang dodol tahu, gawe tahu, sak macam ini kan pengetahuan kang Allah. Lah itu dihayati sebagai ilmu, sebagai napa nggih informasi sing tak selenggarane karena iki aku dituntun Allah. Jadi ini ternyata kita dodol tahu, tapi ternyata itu masuk teng gerbong sing diciptani Allah sing dimasuki. Alhamdulillah. Jadi nikmat terus ngoten uripe niku. Nikmat terus. Nah, niki kan ampun kaget lah jenengan mungkin mireng cerita. Syekh Junaid niku kan napa terkenal tokoh tasawuf. Tapi panjenengan pun gak ada toko teng pasar. Dan terus Sayyid Allah bin Alwi Al-Haddad, ulama besar, seorang sufi terkenal, seorang habaib, seorang sufi, sampai dijuluki Al-Haddad itu kan karena profesinya tukang pandai. Kalau saya ini tukang las lah, tukang bubut, tukang las. Artinya beliau itu punya aktivitas. Jadi gue dapat terus los-losan terus. Malah mesti diumbarna rasa ditadbir oleh wayahe melengkung lah melengkung diri. Ya enggak begitu. Tetap ada aturan.
gurune Imam Ghazali, guru rohani Imam Ghazali ingkang nuntun ngantos Imam Ghazali menika saged nyusul kebuka atine tenan, saged ngrasakno rasa-rasa tasawuf sing sak benere niku namanya Syekh Yusuf An-Nassaj. Niku An-Nassaj ini kan tukang tenun. Apa artinya? Dia itu punya aktivitas sing ketok duniawi tapi itu menjadi tasbih. Dia ahli keahlian itu sebenarnya adalah satu bentuk sinyal informasi dari Allah di bidang itu. Nah, itu kan punya hukum sendiri. Artinya hukum apa? Hukum penyelenggaraan. Sak pinter-pintere wong gawe tahu lah. Tahunnya apa delene ora diwar sik ya, tahunnya nggih basin to nggih. Sak dunya dingane kan ya dipususi dianu lah. Sak pinter-pintere wong nggih tetep enten hukum artinya batasan-batasan penyelenggaraan. Ada tukang terus ora usah nganggo graji. Golek wae kayune tugel dhewe. Ora usah diatur, ora usah diukur. Ya enggak iso. Ilmu tentang pertukangan itu ada hukum sendiri. Hukum pertukangan itu pada hakikatnya diurut adalah juga informasi dari Allah, kan ngoten. Allah memberitahu, Allah memberi informasi, kayu ini bisa halus ya dipasrah, bisa tugel ya digraji, bisa kerowok ditatah, itu namanya hukum-hukum sunatullah sing pun diparingi teng menungso, ya kudu dinikmati. Lah nek iku gak tinggal, jenenge nyiak-nyiakno ilmune Gusti Allah. Nah, takbir itu juga perlu dari satu sisi, tapi jangan salah penggunaan takbir. Takbir terus dienggo balik, lha iki wis tak ngenekno kudu ngene lah. Muni kudu ngene, niku sing kok dadi tabrakan. Kok iso muni kudu ngene iki? Nah, ketika kita sudah umpamane sebagai tukang umpamane, kayu sing gedene sakmene, tak purus kira-kira kowaane wedokan sakmene, tak gawe lanangan sulup-sulupane sakmene. Iki lek dimoti beban sakmene iki gak muklek. Lha iki kan hitung-hitungane cara bocah STM wong teknik ngerti saged ngitung lek beban sakmene, urusan sakmene gak muklek. Lagi ngoten kan kudu diatur ngoten niku. Nah, dene wis diatur sakmono kok nyatane panggah buka. Jadi ada faktor lain, informasi baru yang kita tidak diberitahu oleh Allah. Ya, kan ngoten. Ngene enek balok ancor. Iku wesine sakmene anune sakmene. Terus penampangnya sakmenten. Beban tekan sakmenten, beban anu sakmenten. Kan itu ilmu dia. Itu ilmu dari Allah, harus kita nikmati. Bagaimana menikmati ilmu? Ya kita laksanakan. Ya, melaksanakan itu tidak berarti menutup kekuasaan Allah untuk bisa merusak gitu, untuk bisa rusak. Kadang-kadang mungkin enak rakyat cilik mlebu ning jero bolongane cara sing awak dhewe gak ngerti nggih. Tiba rakyat itu kalau Allah dikdaya mau iso ngrakoti pesine itu kan saged mawon. Kan ingat ya. Jadi Allah kan masih banyak membuat kemungkinan yang kita tidak tahu. Nah, niki supaya napa? Mula panjenengan sedaya belajar nggak anak ngoten niku bareng-bareng lah. Ini kenapa kok angel? Gak salah ngoten niku. Jadi nggih pun biasa niku Pak, penggawean mireng pengajian ngoten iki nggih pun kula pun dong, pun paham. Tapi lek pas tambang tenan, ngoten nggih. Tambang tenan niku nggih gampang selenco gesek. Niku ane perlu riadoh, jenenge riadoh niku latihan. Perlu dilatih. Awak dhewe niki pancen ngeten lho nggih, ibaratnya mau numpak sepeda, isih belajaran. Niku lek merhatekno setir lali gak mancal. Nggih ta nggih? Lek merhatekno pedale dipancal lali gak nyetir. Ngoten lho nggih. Niki wae ngoten. Nah, nek pun biasa saged mawon lan mboten aneh. Kadang-kadang meripat delok ratan, tangan nyetel setir, kadang mek sitok tok sikil sitok nggawa buku ngoten lho nggih. Sikil mancal kadang mancal sikil sitok tok nggih. Dulu ternyata sukses. Kenapa? Satu saat yang sama 3 pekerjaan diselesaikan bareng itu sakit. Nek wis latihan gitu. Tapi lek ora latihan, ya betul sakit. Di saat yang sama secara fisik awak dhewe nggotong tahu teng pasar. Lha ngono nggih, secara fisik.
secara akal sadar bahwa ini adalah apa? Sebab akibat carane wong nyambut gawe. Secara hati sadar kalau pekerjaan yang kita lakokno iki perintah saka Allah lho. Tak perlu to niku. Ini kadang-kadang macet sing sitok mbok sing loro ngoten macet. Lah awak dhewe arep ngomong tawakal total malah sing loro gak lakon. Iki kadang-kadang gak telah. Niki kudu dilatih. Iya, aku tetep tandang tuwe segi ya, tapi hati tetap semeleh total ning gone takdir Allah, akal tetap aktif untuk nador pemberitahuan-pemberitahuan, ilham-ilham, informasi-informasi dari Allah tentang pekerjaan yang kita lakukan itu. Dan saya sakit ngoten niki lak. Napa nggih istilah tumbuh manfaat barokah. Walaupun ulama-ulama sepuh, ulama-ulama kuno, ahli-ahli tasawuf, umpamanya orang Jawa sing ahli laku, itu sampai kali Allah Taala diberi informasi sih orang lain nggak diberi informasi. Kenapa? Ngerti gini, suruh khasiate ngene. Sampai rasane niku kaya suruh niku sing ngomong. Suruh ngomong tuh gini, wong sing atine resik niku, Pak, kula niku jenenge suruh. Kula niku khasiate ngeten kali Gusti Allah tugasi ngeten. Ngono sok-sok enten wong mandi. Ya nggih, wong mandi cukup suruh, apa suruh. Iku sing ngomong suruhe dhewe. Mengapa bisa begitu? Karena tasbihnya seimbang. Dia manusia punya akal, tasbih akal tinggi untuk menerima informasi dari Allah berupa ilmu, berupa pengalaman, gitu nggih. Secara hati, tasbih hati tinggi dengan zikir langsung komunikasi dengan Allah. Secara fisik, ini batasan-batasan pekerjaan fisik dibatasi menurut aturan Allah juga. Jadi tolu baru, cara dinamo munine tolu, nek dinamo telu, dinamo siton padang sing telu nang. Nah, niki. Jadi nuwun sewu pengajian hikam niku sakjane mboten kok nerak akal mboten. Pengajian hikam niku kok nerak tatanane wong urip mboten. Malah nambahi rasane wong urip iku ben lengkap raciane ngoten. Mergo wong urip niku siji urip niku sangka Allah, nomor loro niku urip niku tugas saking Allah. Nomor telu urip iku bakal balik teng gone Gusti Allah. Perkara niku ben bisa ngencak bareng niku dos pundi. Ngoten lho sakjane mboten kok. Gak wangel ngaji hikam iku serba salah, ngene salah, ono salah. Sing salah duduk nikune, sing salah niku keputusane awak dhewe niki. Keputusan sing bener yang ngene ya ketika dikai tawaran yang lain merasa enggak bener. Ibaratnya cara wong kadung cilik sing jenenge racikan kopi iki ya gula, kopi, banyu panas, ya ta ya. Nah nalika dikai kabar anyar kopi itu bisa ditambahi kapulaga, ditambahi jahe, lagi apa ya, ditambahi ginseng. Lah kuwi sajane ya. Lha aku ya jenenge duduk kopi lho. Ini terus malah diputusi ngoten. Padahal sajane lek gelem nuruti niku malah lengkap. Napa lek ngono? Enek siji wong iki dodol tahu, iki contoh ket mau tahu terus ya. Wong dodol tahu. Sing siji dodol tahu niate mung sekedar nguber rezeki. Sing siji dodol tahu niat ibadah niku wau dengan aturan-aturan. Bentuk teng pasar beda napa mboten? Mboten beda, tetep aktivitas lahir kok beda apa tetep padha. Nah, sing beda napa nilai? Harga kemanusiaan di hadapan Allah terhadap Allah itu sing beda. Betul. Nah, ngaji tasawuf itu sebenarnya tidak disuruh ninggalno tahu, tidak. Betul lho. Sing kowe urusan tahu terus lo tahumu. Tapi urusan tahumu kuwi aja sampai dadi hijab. Posisimu dadi kawu aja sampai ilang. Nah, di antarane teori takbir iki wau. Dewe arif nafsaka minat takbir. Kepenakno awakmu saka takbir. Mama koman bi ghairu kangkal takum bi binafsi. Apa-apa sing wis dadi tumandange wong liya, kowe aja melu-melu nandani. Sing dimaksud liya niku Allah ngoten. Apa-apa sing wis ditandangi Allah, sing ditentane Allah, sing wis dadi keputusane Allah, kowe aja melu-melu ganggu gugat ning perkara takbirmu mau ngoten. Aja kok terus pokoke anu
Akhire sing ngene mesti payune, pokoke payu. Iki soalnya wis tenan. Dina Kamis iki kathok engko bengi, Jumat legi. Kemis keluar kok Jumat legi. Akeh wong selamatan. Iki mesti tahu, mesti lek 2000 entek, mesti wis ta. Berdasarkan informasi aku dhewe ning kono ana wong selamatan, malah kabare malam Jumat legi. Arep gawe istighosa niku kan berkat ya butuh tahu akeh wis lek 2000 mesti payu. Lha ini mesti ngoten iki lho. Sing niku akhire dadi beban. Mergo napa soal mesti ku dudu penggaweanmu, tapi penggaweane Allah. Tapi soal ikhtiar perintah Allah ya kudu mbok lakoni. Lah nglakoni ikhtiar itu ada syarat ilmu, gitu nggih. Ya soal urusan itu ya ilmu tentang tahu, ilmu tentang dene, ilmu tentang pasar, ilmu tentang ini ilmu semua. Gitu. Betul saged. Karena kalau Allah Ta'ala ditakdir jadi kepala sekolah. Nah, ilmu tentang kepala sekolah kan harus dilengkapi. Tentang seluk-beluk nota guru, bagi jam, bagi kurikulum, bagaimana kemampuan murid kelas 1, kelas 2, kelas 3, kelas 4 itu kan enten aturan-aturan sing itu suwe jadi ilmunya Allah juga. Tapi aja pisan-pisan kowe ngomong mesti. Apa-apa sing sekolah ning sekolahanku kene mesti iso nyambut gawe. Lah iki akhirnya terjadi apa? Terjadi tabrakan malah dadi gak kepenak takdire niki. Wis lho, pokoke sekolah kudu sekolah ning jurusan iki. Kok lek gak jurusan iki kok gak iso urip. Lah muni ngoten iki lho, sing akhire terus tabrakan kalih napa? Keluasan kersane Allah niku lak luas ngoten ta nggih. Allah niku kersane Allah niku masya Allah sesuatu yang dikehendaki Allah niku sangat luas sampai manusia mboten ngerti. Nah, apa kok kudu sekolah barang? Sekolah niku sakjane nadong informasi ning Gusti Allah. Kemampuane nadong sampeyan niku namung sak pinten to ada sampeyan. Ben sak gedhe-gedhene wadahe uteke menungso nggih nadong informasi niku. Sak pinten. Ngoten. Wong Napa istilah komputer niku lho, iso nampa data niku namung pinten namungan. Niku mawon nek kakean beban ya sering error kok. Gitu nggih. Sering error, sering salah. Niku awak dhewe kudu sadar. Sak pinten to kemampuan data uteke manungsa. Ngotahe manungsa niku kadang-kadang mikir soal hubungan antara cintanya cewek kali cowok, ngoten mawon kadang-kadang wis gak kena diatur sebab akibat. Lah iya piye to? Bisa iki yo ayu, yo pinter, yo anake wong sugih. Lho kok iso jatuh cinta ning gone bocah ora patek ganteng iki yo drop out SMA gak tamat. Kok iso kiwir-kiwir gak iso ketal niku piye niku? Ya kan sebab akibat mboten saged. Sakjane tetep enten, cuma titik-titik sebab akibat sing berkaitan kalian niku kali Allah ditutup. Ngoten, mau ditutup. Lah kadang-kadang kalau jenengan niku berambisi ingin merombak itu semua, ingin membuka itu semua. Lah itu dudu urusanmu. Nah, perkara sing dudu urusanmu, kowe aja pisan-pisan napa melu ngurusi. Lah tandane lek dudu urusan, lah ora dikek roh lek dudu urusan ta. Lah urusanmu apa? Urusanmu nandangi apa sing kowe kalau Allah diparingi ngerti. Kowe diparingi ngerti tentang pertanian, ya nandangi ilmu pertanian kowe. Kowe diparingi ngerti Allah tentang ilmu sosial politik, tandangan ilmu sosial politik itu menurut wewenangmu sebagai hamba, menurut wewenangmu sebagai abdillah kaulane Allah. Yang jelas aturan-aturannya bahwa sosial politik semua adalah untuk kemaslahatan manusia. Itu batas globalnya. Lalu untuk urutan masing-masing karena dipecah lagi. Dan masing-masing orang duduk itu niku keahliane. Gue seorang sekretaris. Kudu iso ngatur kesekretariatan. Gue seorang stafnya sekretaris bagian ngetik. Ya kudu menikmati, memahami, mengerjakan ilmu tentang pengetikan. Itu semua nikmati sebagai ibadah ketundukanmu kepada Allah Subhanahu wa taala. Mula lajeng kalih Syekh Ibnu Athaillah dipun dawuhaken saterusipun. Dan sing umume wong, ngoten umume wong takbir niku sing kathah soal rezeki.
Iya lagi, ngerancang, aku sumur sakmene, di sedulungkas aku rabi, suruh nyekel penggawean, penghasilanku sakmene, koyoku sakmene. Dan kula iki padahal mangan ijen urung dibojo, penghasilan sakmene iki ora cukup sak wulan. Besok aku dibojo terus piye? Mosok tak pakani tasbih. Pamane ngoten. Mboten niku biasane ngoten akhirnya muncul ijtihad. Ijtihad sing dimaknani ijtihad ngerti maksa Gusti Allah. Dengan modal ikhtiar takdir sing piyambake duwe niku wau. Pokoknya dia maksa Gusti Allah. Pokoknya dengan ini Allah harus memberi aku bagian rezeki, gaji, kaya, kekayaan sing sangat cukup. Nah, apa ya lali ya rezeki ku pandume Allah. Nah, mulai peneliti boleh ini kalau saya pun apa terus dawuh ijtihaduka bima duminalaka wa taksiruka bima tuliba minka dalilun ala intimasil basirah minka. Ijtihaduka utawi olehmu jungko, olehmu getung, olehmu metenteng zakat niki napa nggih bersungguh-sungguh bima ing dalam perkara-perkara dunia kang mesti jamin napa malaka kedue sira kowe getu metenteng ngurusi soal-soal sing sakjane karo Allah wis dijamin untuk kamu. Saat yang sama wa taksiruka lan olehmu sembrono. Bisa sembrono niku taksir niku memperpendek. Alah ngene lak wis ngoten jenenge taksir. Ngene lak wis. Wa taksiruka lan olehmu wong kuna lak karane pepeko. Ya iku no wa taksiruka lan olehmu pepeko sembrono fima ing dalam tugas-tugas. Tuli bakal dituntut apa mamingka saking sira. Sikap model gitu itu iku dalilun dadi bukti sing cetha lan wela-wela. Iki ya Wahab ulang rembang kalau maknane hikam sing pas iki ditambah iku dalilun dadi bukti sing cetha wela-wela ala intimasil basirah ing atase piceke basirah niku mata hati mingka saking sira. Jadi goro-goro semangat takdir sing kliwat niku wae lho sakjane sing dadi soal iki. Wong kan terus gethu ya ta, ijtihad. Wah iki aku arep nanggung anake wong. Bojo niku lak anake wong lho. Aku arep nanggung anake wong. Aku cangkem siji bayaran 300 ora cukup. Nek aku bojo lho berarti kan butuh 600. Lah mongko aku saiki nyatane bayar aku mek 300 ngono aku kudu metu golek tiyang iso 600. Wah niku jenenge ijtihad. Nyepu ya nguber perkara sing mesti dijamin karo Allah. Napa rezeki? Rezeki niku dijamin iki. Allah, lek sing jamin Allah ya diurusi Allah kok ngoten lho maknane. Lek sampai ahli rezeki mbok uber, sementara tugasmu klebran. Kowe kan dadi kawula ta? Nggih. Menunggu kan dadi kawula. Ya tugasnya kawula apa? Ya manut perintah Gusti. Dasare perintah apa? Ya manut takdire. Nek takdirmu diburu ya mulan bolak-balik kula atur nah niku sedaya enten tuntutan. Setiap takdir ada tolak dari Allah, ada tuntutan. Sesuatu sing ditugas awakmu ora mbok lakoni. Sementara sesuatu sing wis dijamin Allah mbok uber-uber iku dadi tandha kowe picek mata atimu. Artinya tidak bisa memilih, tidak bisa menentukan sikap, tidak bisa menyadari keberadaan Allah, sekaligus tidak menyadari posisinya di mana. Iya nggih? Insyaallah lah enten wong sing mboten ngerti itu istilah tunanetra. Wong tunanetra niku lho kadang-kadang nyekel sego sak piring. Lepas nang disendok dilawuh di sego kan jangan. Tapi ngoten. Mestine iki kudune dicekel segone. Lah kok sing dipuluk niku kliru sendoke maneh.
Mestine perkara sing wis dijamin iku lak karek ngenteni gitu nggih. Lah kok malah bubar. Nah, perkara sing diperintahkan kudu dilakoni. Lah kok malah mbok tinggal, mbok sembranakne. Ya contoh sing biasa kula dinaos nggih bolak-balik kula nggih contoh niku nggih. Contone wong teko tenggene wong digawe ngoten ana wong mantu. Dugi tenggene wong mantu niku lak seluruh kebutuhane wong ning panggonane wong mantu lak dicukupi dijamin karo sing digawe lho. Mulai napa? Mulai kursine, nggon lungguhe. Mulai apa? Erat tendane untuk melindungi dari panas. Nalika acarane iku pengajian apa acarane walimah niku enek suarane sinten sing ngaji, suarane sing makili nganten lanang wedan niku ben iso krungu. Wis disiapi sak sistem. Niku sing jamin kebutuhan niku sing jamin sinten? Sing digawe. Nah, wong sing teko teng niku duwe tugas dhewe enten tolap saking sing digawe. Disuwun. Tuan rumah meminta wis penama merintah, lek sing tukang ora-ora ya diperintah ora-ora, lek sing tukang padang ya tugas diperintah padang, sing diperintah nata kursi nggih diperintah nata kursi, sing tugase nata terap nggih nata terap. Enten sing tugase Macan, maca ganteng, maca ayu jadi penerima tamu lah tugasnya dia niku. Ana sing wong sepuh disuwun teko pendene acara niku mung sekedar kanyu werudan lho. Kan ngoten lho ngoten barang. Ana sing Pak D Pak Lie bae sing digawe niku diaturi aku. Niku napa dikongkon ora-ora. Lagi paling kan mangestoni utawa nggih kena among tamu lek nek tamu sing sepuh-sepuh kene narakne tugasnya lah niku. Itu tugas. Nah, untuk kebutuhan saat di situ seluruhnya itu sudah dijamin oleh yang punya. Bagi sing wong sepuh niku wau biasane rokok klobot ya mesti karo sing rumah lak disediakne niki mbah rokoke. Ya kata iki kan kebutuhane. Bagi sing tugasnya menerima tamu ya mesti dicukupi to kebutuhan menerima tamu. Nah, bagi sing dikongkon teko tok galapo-lapo jenenge tamu kan sudah suruh untuk datang tok diminta mohon doa restu niku ya kon lungguh tok monggo benar diperintah pinara kok ora gelem jenenge taksir niku. Tapi sementara dia nggepi ya berusaha keras dia bisa ngaku tekan waliman kono kok oleh jajan sak kardus, oleh rawon sak piring, oleh minuman aqua sak gelas. Niku sampai napa ubur-ubur marang teng pawane sing digawe niku. Ngoten niku. Ya atine picek to jenenge ora duwe perasaan to. Kira-kira sing duwe gawe tersinggung ngoten. Lah kan ya terus makanya pasrah saja dalam arti soal yang dijamin kamu harus yakin bahwa itu datang. Tapi soal tugas kalau memang kamu enggak tahu tanyakan. Enggak apa-apa nun saya niki yang jalan menggawe teng pundi niki pamane kamu ngerti. Kan sampean dugi tenggene waliman lanang wedok menurut saya Pak. Niki sing jalar teng pundi sing esting teng sing pundi kan gak ono tabure. Nah, iki lha petunjuk. Oh mriko Pak. Mriko sing jalar mriko sing ibu-ibu mriko. Ya manut to. Ojo kok malah ngeren kula malah manggone mengke teng mriki lak adoh keng pawon lak jatah kula kesuwen menggele niki jenenge tamu ora percaya karo sing di omah kan ya. Niku lho nggih. Kula tak cedhek kalih anu mawon, cedhek kalih kuwadi mawon. Mungkin dadi lek jaminan metu kula oleh dhisik iki. Wis cedhek kuwadi itu bagian sampeyan kok. Nah, ngoten. Kula panjenengan kudu belajar niki. Aja sampai kena penyakit apa? Intimasi basirah. Kena penyakit buta mata hati, tidak tahu posisi, suul adab, ora tata krama terhadap Allah, ora percaya karo jaminane Allah. Kan kira nuwun sewu, soal rezeki pandhungken Allah, ngoten niku cetha napa mboten? Lapor genyah kan nggih. Rezeki ku pandhunge Allah, ngono ku jane wis alah ora wong pinter, ora wong kutha, ora kabeh wong niku sajane cetha wira-wira lek wong urip iku mesti diparingi rezeki karo Gusti Allah. Ya wis to.
Wis kaya ngono kok ijek mbok uber sampai kowe kuwatir gak keduman. Saking semangate kowe nguber, kuwatir gak keduman sampai kelendran, dikongkon salat ora budal. Saking semangate kowe ngurusi dagangan, ning pasar sampai Jumat ditimbali. Ya Allah, di Jumatan. Ora budal Jumatan. Itu jenenge mata hatinya tidak bisa menimbang. Barang sing genah cetha lela kok gak ketok. Gak dadi gak ketok lho ya. Nek ketok lah ya mesti ora diuber, ana ngubur mergo rumangsa urung enek. Rezeki diuber mergo rumangsa urung enek. Rumangsa urung nyanding, rumangsa gak ketok. Minimal piyambake tidak punya kesadaran bahwa Allah itu Maha Kaya, Allah itu Maha Kuasa. Apa to nuwun sewu apa ya goblok. Gusti Allah upama ana wong buka toko ditutup jam-jam budal Jumatan kok terus sampai Gusti Allah ora mari ngene napa nggih? Gusti Allah mboten saged ta. Lagi tetap sakit aja. Mboten amwal kok ngono lho niku. Mboten santri ya buka terus. Lah kula tokone kula niki santri ya buka toko lha nek kula pas tutup mungkin terus langganan kula ngae mriku ternyata kula murah lho kula langganan kula telas lho. Filosofi ini kudu mbok tata dhisik. Wong dodolan ku ora nguberangganan. Ya malah penak kok. Nek langganan ngalir ngono kan berarti napa? Nah, untuk penyelenggaraan amanat nyambut gawe kan wis diselenggarane kono nek jenengan mengikuti pengajian sing dhisik-dhisik lho. Bahwa bekerja itu amanat. Ini amanat itu wis ben kono beneran aku tak nyelenggarane sing perintah sing jelas fardhu ain. Iku sekedar soal apa? Nah, niki sementara soal hikmah sing nek bencana nomor gangsal, jangan sampai kita kena penyakit buta mata hati hanya karena soal gak percaya karo takdir Allah, gepu nguber rezeki Allah, sementara tugas-tugas yang asasi yang diberikan Allah kepada kita tidak mau menyelenggarakan. Mugi-mugi kula panjenengan sedaya tansah pikantuk pitulung. Saestu saged nglanggono tugasé sebagai manusia sekaligus percaya jaminane Allah terhadap kawulane. Muga kita tutup kanthi donga sesarengan Al-Fatihah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wa sahabati Rasulillah. Baik. Alhamdulillah rabbil alamin hamdan yafi ni'amahu wa yukafi mazidahu wa rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, Allahumma tsabbit imanana wa nawwir qulubana wa saddidna fid dunya wal akhirah. Allahumma inna nas'aluka al-khaira kullahu wa na'udzubika min syarri kullihi wa naj'aluka al-khaira kullu. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Akhirul kalam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.